Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu dan nabiyya ba'da. Sugeng kepanggih malih dumateng kita yang pembelajaran basa Jawa. Piye kabare para siswa sedaya? Saya saiki mawon sakderenge pembelajaran kita wiwiti, monggo kita sesarengan ndedonga dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kemawon napa ingkang kita pelajari dinten iki nggadahi manfaat dumateng kita sedaya. Monggo kita wiwiti kalian bacaan Bismillahirrahmanirrahim. Para siswa sedaya, kita lajengaken babagan ingkang nglajengaken menika teks asil observasi. Kegiatan setunggal mangun teks asil observasi. Mriki enten istilah teknologi tepat guna atau TTG. Lumrahe diterapake kanggo njlentrehake rekayasa teknologi kang dianggep cocok kanggo negara-negara sing lagi ngrembakake utawa karang pedesaan kang adoh saka kutha gedhe. Nggih. TTG utawi teknologi tepat guna iki mujudake teknologi prasaja kang bisa ngrembakake pakaryan. Mula saka iku TTG iki perlu dirembakake kanthi temenan. Nggih. Para siswa sedaya, kita lajengaken teks nyemak teks teknologi tepat guna. Wacanan tulodo teks iki kanthi termati. Monggo kita sedaya maos menika kanthi judul gawe gas LPG. Gawe gas LPG dhewe bisa murup 24 jam non-stop. Pripun para siswa sedaya, monggo kita lajengaken. Nggih, mriki kita tingali gawe gas LPG dhewe bisa murup 24 jam non-stop. Gegeran bab warta mbledosi gas LPG utawa saya langkai lan larang regane gas kuwi mesti wae dadi masalah kanggo rakyat lan pemerintah. Lur kepriye solusine? Tekan saiki durung ana sing bisa mangsuli. Malah kadangkala pemerintah mung uncal-uncalan tanggung jawab antarane kepada birokrat lan pejabat. Nggih, para siswa sedaya, menawi kita pilih napa malih kondisi ingkang sakmangken iki, kondisi kita sedanten ekonomi kados ngenten iki, keranten wabah ingkang melanda negeri kita, mugi-mugi kemawon pinaringan sehat sedanten nggih para siswa sedaya. Kita lajengaken bab gas LPG gawe dhewe bisa murup 24 jam non-stop. Gagasan kreatif sing bakal diaturake iki mbok menawa bisa dadi solusi alternatif, nggih. Senajan penemuan bahan bakar gas saka woh-wohan utawa sampah organik dudu bab sing anyar, nanging nyatane pancen akeh sing durung nggunakake utawa praktekake kanthi langsung. Sehingga kita kedah ningali kalian napa ingkang sampun kita praktekaken. Ing tangane priya saka krang anyar iki, proses produksi biogas digawe luwih prasaja, gampang lan murah, nanging tetep efektif nalika digunakake kanthi inovasi lan eksperimen bola-bali. Ngasilake mesin prasaja kanggo ngolah sampah. Ngolah sampah dadi gas sing efektif lan murah lan ramah lingkungan. Nggih, para siswa sedaya, senajan mung lagi kala omahan, nanging ide kreatif iki uga bisa dadi peluang usaha sing menarik.
Mesin iki dijenengi Albakos. Singkatan saka alat biogas konsumsi sampah Albakos. Ujare Budi 49 umure sing uga kondang diundang Bapak Biofuel iki. Pelajaran proses. Nah niki sawise nemokaké mesin ciptaane kuwi, priya iki uga buka pelatihan bab gawe biogas ing kantore sing arane Ago Makmur. Ora nyono peserta sing daftar akeh lan teka saka wilayah sa-Indonesia. Kantor pelatihan Ago Makmur kuwi mapan ing Desa Ndomplang, Karangpandan, Karanganyar, Jawa Tengah. Priya sing jeneng Komplite Sulaiman Budi Sunarto iki ngandharake menawa mesin Albakos bisa ngolah sampah organik garing dadi gas sing bisa digunakake minangka bahan bakar. Nggih, sakelos ingkang pengen Ndur kepiye sistem kerjanipun mesin iki? Nah, sampah jenis apa wae sing bisa diolah dadi biogas saka omah. Pisanan kita kudu duwe mesin Albakos dhisik ya, duwe sawijining instruksi pelatihan ing Ago Makmur. Nah, mesin Albakos iki dirancang dhewe dening Pak Budi. Perangan mesin iki ana 4 komponen, ana 4 komponen nggih para siswa sedaya, yaiku tabung kanggo wadah pembakaran wujude kaya roket kanthi tutup kerucut tumang nggih, ruang kompres lan uga dadi pangendhene maksudnya pendinginnya ya. Blower utawa kipas angin lan kompor kanggo metune murupe gas. Saben kompor kuwi disambungake karo pipa nggih. Wonten gambar nggih kalau sesuai katase wonten sekawan komponen kala wau. Miturut Rudi mesin kuwi ana 2 tipe, yaitu tipe cilik lan gedhe. Nggih, terus nggih jenengan desa andhapipun. Nah, Albakos iki tipe gede kapasitasipun 50 kilo sampah garing. Tipe cilik lan gede janjane bisa murup tekan 24 jam, nanging kudu ajeg diisi sampah garing. Kaloro uga dikompiti pengatur tingkat gede lan cilike murupe geni. Nah, iki sawise mesin Albakos siap, diwenehi banyu sacukupe ing wadah, kudu kompresan utawa pengadem. Damel pengadem mesin kala wau. Nih, lanjut iki. Nah, menawa bolongan kompor metu kebul pancing gas pun kanthi ngumet korek ing cedhake. Gas njer bisa murup dhewe, nggih. Mesin Albakos siji bisa disambungake kanthi pirang-pirang kompor. Dadose setunggal mesin saged ngurupake pirang-pirang kompor gas sisan. Sehingga bisa dimaksimalake fungsine. Saged sekawan, saged 3 kompor, saged kalih sesuai kalian apa ingkang dibutuhaken. Miturut dheweke kanggo mbedakake menawa masak 1 liter banyu tekan mateng dibutuhake watara 7 menit nganggo gas LPG. Nanging nganggo gas kompor Albakos iki mung butuh waktu 4 menit. Nggih, langkung efektif 3 menit ya. Proses ya. Malah ora mung kuwi, saka ruang jaba utawa sakubenge kompresor pengadem sing diisi banyu mau bisa diasilake zat cair ireng arane fenol. Nggih, enten ngandung fenol. Miturut paneliten zat iki bisa dikanggo minangka obat antiseptik. Siswa sedaya mekaten napa ingkang saged kawula sampaiaken ngeneni ingkang sampun napa kula wicantenaken kala wau, mugi-mugi kemawon nambahi pengetahuan dumateng kita sedaya. Kurang langkunge kula nyuwun agungipun pangamoten dumateng para siswa sedaya. Mugi-mugi mangke saged pinanggihan malih ingkang bab untunipun supados kita saged sami-sami nambahi ilmu, nambahi pengetahuan napa ingkang saged kita rembak ing dinten menika.
Nggih, para siswa sedaya, mugi-mugi tetap jaga kesehatan, tingkatkan iman, tingkatkan imun, mugi-mugi kita saged panggihan malih. Kirang langkungipun kula nyuwun agungipun pangapunten. Kula akhiri wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.